Kacibatu meser oncom jeung tamihan meser kope ya hararayu urang nganadom kitab alfiyah. Siap Markona siap ngrul Mang Ojon aya ning ta Agus tah Agus naon ta Agus naon tah Agus Santoso cager Gus. Urang lajengkeun nganadom alfiyah sinareng lugahna logo Jawa sementawis bagian al-mu'rabu wal mabni. Bismillahirrahmanirrahim. Al-mu'rabu wal mabni wal ismu minhu mu'rabun wa mabni li sabahi minal hurufi mudni kasyabahil wad'i bismi jitana wal manawi bi mata wa bi huna wa kaniyam batin anil fili bila ta'asurin wa kantiqarin usila wa murabul asma'i maqad salima min sabahil harfi ka ardin wa suma wa filu amrin wa mudian bunia wa arabu mudari'an in ariya min nuni tawkidin mubashiri wa min nuni inasin kayyaruna manputin wa kullu harfin mustahikun lil bina wal aslu bil mabni ayu sakana wa min hudum fathin wa dukasrin wa dam ka aina amsi yasu wa sakinukam wa rafa wa nasba ja'alan iraban ismi wa fi'lin nahwulan ahaba wal ismu qad nusisa bil jari kama qad wasisa fil bi ayan jazima farfa bidamin wan siban fatan wajur kasran kadikrullahi abdahu yasur wajajim bitaskini wa giru madukir yanubunahu ja'akum bani namir. Wallahu a'lam. Sok Marul Siti Markona Agus orang logo Jawa Nabil Barkah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-mu'rabu wal mabni utawi iki kubab in dalam martelakeun isim mu'rab lan isim mabni. Wal ismu lan utawi isim iku minu utawi setengah saking isim iku murabun utawi murab wa mabni lan iku setengah saking kang den mabni akan lisabahi karena nyarupane minal hurufi saking pira-pira huruf mudni kang marakaken yasibe saking isim kasabahil wad'i utawi surah mongkono iku nyarupane isim ing iku wadone bismi kang tetapin dalam isim rorone jitana kaya lapad jitana wal manawi lan kang nyarupane isim ing arab in dalam maknane bimata kang tetapin dalam lapad mata wapila wapihuna lan in dalam lapad huna wa kaniya batin lan kaya nyarupane isim ing harap in dalam pada dadi gagantine anil pilih saking pil bila tasurin kang tetep kalawan ora nono narima ing lebete amil wa kaptikorin lan kaya nyarupane isim ing harap in dalam pada butuhe usila kang den tepungaken ya ibtikor
wa murabulan utawi wa murabul asmailan utawi piro-piro isim kang murab iku mangkod salima barang kang salamat ya ma min sabahil harbi saking nyarupane ing harap ka ardin kaya lapad ardin wa sumalan lapad suma wa pilu amrin lan utawi pil amar wa mudiin lan pil madi iku bunia dan mabniakan ya amar lan madi wa arabulan pada ngamurapakan ya ulama nahu kabeh mudhari'an ing fi'il mudhari'in ariya lamun sapiya mudhari' minuni taukidin saking nun taukid mubasyirin kang tatamu wa minuni nasin lan saking nun jaman niswah iku kaya runaman putin kaya lapad ya runaman putin wa kullu harfin lan utawi saban-saban harap iku mustahikun ngahak lil bina kedua mabni wal aslan utawi kang dadi asal bil mabni dalam mabni iku ayu sakana yen tasungkun ya mabni wa minhu lan iku setengah saking bina dupatin utawi kang anduene patah wa dukasrin lan kang anduene kasrah wa dhamilan kang anduene domah ka aina kaya lapad aina amsi lapad amsi aisu lan lapad aisu wasakinu lan utawi kang mabni sukun iku kam kaya lapad kam warafa lan ing irob rapa wa nasbalan ing irob nasab ishalan andadiakan siro iroba ing irob ismin kedua kalimat isim wa pilun lan kalimat fi'il iku nau saupamane ngucap siro lan abang kaya lapad lan aba manane ora nono wadiya wadon ing ingsun wal ismu lan utawi kalimah isim iku konusi so teman-teman den tang tuakan ya isim bil jari kalawan jer akhire kama kaya oleh irob qad husisu kang teman-teman den tang tuakan apal pilo pil biayan jaji makalawan yen tanarima jajem ya pil parpa makan tenggere rob berapa siro bedami kalawan temawan siban lan tenggere rob nasab temanan sirofatan kalawan patah wanjuro lan tenggeran rob jer temanan siro kasron ing kasroh kadikrullahi abdaw yasur kaya lapad dikrullahi abdaw yasur dikru tawiling Allah ing Gusti Allah abdaw ing abdine Allah iku yasur ampungaken ya dikru ing ingsun wa jajim lan tenggere irob jajam sira bitaskini kalawan sukun wa ghairu lan utawi saliyane ma barang dzikir kang den tutur ya ma iku ya nopo dadi gaganti ya ghair iku naus pamane ngucap sira kabeh jakhobani namir ing lapad jakhobani namir warpa biwawin wallahu a'lam. Tas markonan tas marwal beres alhamdulillah orang ada pun di bil parka ya cuaca hujan kieu mah dari greg ya diiringi kunadom alfiyah wal ismu minhu murabun wa mabni lisabahi minal urufi mudni kasabahil wadi pismi jitana wal manawi fi mata wa fi una wa kaniyah batin anil fili bila ta'asurin wa katikarin nusila wa murabul asma'i maqad salima min sabahil arfi ka ardin wa suma wa bilu amri wa mudin bunia wa arabu mudari'an in ariya min nuni taukidin mubasiri wa min nuni inasin kayyaruna man putin wa kullu harfin mustahikun lil bina wal aslu fil mabni ayu sakana
wa min wudu fathin wa du kasrin wa dam ka aina amsi aisu wa sakinuka wa rupa wa nasba jalan iraba ismi wa pilin nahulan aaba wal ismu qad usisa bil jari kama qad usisa filu bi ayan jazima parpa bidamin wan siban fatan wajur kasran kadikrullahi abdahu yasur wajazim bitaskini wa ghairu madukir yanubuna wuja'ahu bani namir warpa biwawin wan siban bil alif insyaallah dilajengkeun dina perkawis masih kene bab al ismu al mu'rab wal mabni insya Allah syukur imam bidnatannya kedua nanti sedaya mudah-mudahan berkah wallahu a'lam.